joget. Hey, hey. Ambekan. Oh, kempis-kempis wis toh? tuwa. Ndek bojo loro wis kampes-kampes kok ngono kok. Kok jare arep 5. Siji wae duit wae terus ya. Dik-dik yo ngaso, ku yuk lekas meneh. Ya. Medang ngaso nek ora klalen turu. Kowe apal ora? Hafal. Alah wis jan masalah lagu. Pak Bayan Sirwoh matur nuwun rawuhipun Pak Bayan. Nggih. Yes. Lali ngandang. Semangat ya Mas. Ku ndak tak potongi kowe nyepuluh-nyepuluh. Catetan yo kok. Iki sak rap, engko ndak kesuwen wektune gek suwi. Wektune wis suwi. Wis ceklek kayune